terus tentu Oman. Niki mengke rencana terbang dateng Jakarta. Oke, dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat sejahtera bagi kita semua. Rutinan malam Selasa tanpa kehadiran Gus Idam. Gus Idam masih perjalanan pulang menuju markas Abilu Toba. Dan saat ini untuk rutinan malam Selasa tanggal 4 Maret 2024 sudah selesai. Yang mana untuk qadimah atau ngajinya tadi diisi oleh Gus Ali. Suasana di Sorsingon sebelah selatan seperti ini. Besok lor, dan besok lusa tanggal 7 langsung berangkat umroh. Nah seperti itu tadi sudah dijelaskan sama Gus Ali. Ternyata datangnya besok, sekarang masih perjalanan. Mempersiapkan diri arep nyambut datengipun wulan Ramadan dengan berbagai kebahagiaan. Wis muarem banget mbuh arep nyapa, wis sembarang kalir disiapne. Niku insyaallah jenengan wis mumpun pikantuk nilai plus. Jaminane haramallahu jasadahu alan niron. Niku wau. Niki ngaji niku lho rada kaku, Pak. Rada kaku. Modele model pripun nggih? Damparan kula niku senengane Nabi nggih. Dados napa niku namung ngedepi kitab ngoten. Dados niki para bapak, para ibu, kula infoaken terkait kalianipun babakan siam niku Pak. Dados siam niko wonten kewajiban-kewajiban.
wonten kesunahan-kesunahan. Niku perlu kula infoaken dhateng panjenengan sedaya, lek ingkang sampun mangertos mugi-mugi dados pengemut-emutipun, lek ingkang dantun dereng mangertos mugi-mugi tambah dados tambahipun ilmu. Nggih. Para bapak, para ibu ingkang kawula mulyakaken, niku badhe kawula waosaken kitab puniki. Inggih menika kitab karanganipun Imam Al-Ghazali. Nggih. Monggo kita hadhi Fatihah ala hadhil mu'allim ala. Ya Allah, ila hadratil mu'allif hadzal kitab. Ya Allah, nas'alullah barakatihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, saderengipun kita waosaken niki wau Gus Ikdam beserta rombongan tasih wonten kilen mriku, Pak. Wonten omah. Nah, niki wau kala wingi ingin apa wau nggih. Niku sampun terbang saking Jordania terus tentu Oman. Iki mengke rencana terbang dateng Jakarta sekitar jam 2 mengke dalu. Jam 2 mengke dalu niku lek kira-kira jam 2 ne kriko, lek dikrus ning riki kira-kira jam 8 pagi. Ngaten niki. Dados kinten-kinten dugi dalem niku binjing dalu. Nggih Mas ya. Sekitar Beijing dalu. Terus dugi dalem ngriki dinten malam Rebo. Rebo pagi di rumah, malam pagi berangkat malih umroh 13 hari. Kira-kira mbayangne kesel napa mboten, Pak? Nah, nggih, mugi-mugi mawon Gus Ikdam punyai beserta rombongan pikanto napa niku dipun paringi kesehatan lahir batin nggih, sehingga saged kondur kanthi slamet wilujeng mboten-mboten alangan setunggal pun napa nggih. Nggih. Para bapak, para ibu, niki kula modele ngaji langsung ten kitab. Dados mboten enten guyone. Mengke lek guyon sareng-sareng selawatan kali Mas Badal nggih. Nah, nggih.